Prono jerning ati kurang gula mung siramu wae. Mas. Siram kok gedek yang wae. Pinara ana apa to? Macan loreng ngoten iki. Jebul macan loreng ku mondok ole taman kamar. Kalau Mas macan loreng itu ngono ana sak jroning taman sih. Sampeyan iku goro. Jeng pangeran kodang pinara, aku ra goro. Sekawet mau Kang Mas Dipati ku ra mapan ana jroning taman. Ya sudah jane. Kok tenang to? Tenang sama dosa motor. Yusri katan, aku kemarang si jening aku, gue mau ngandaknya di seluruh aku. Sehingga mbak menau tanpa kowe ngerti, sedulurmu macan loren, sesengitan ono sak jening taman sari. Ini pancen kah duji mau aku rasa nak karut batinku. Aku gak ngerti papa nih kang mas macan loren. Sopo moto kang mas macan loren dino iki mapan yang jening taman sari, mbak menau wae lagi wae. Mas tuas kepengiran kan mas. Gak jubuk aku gurang ngepingin aku. Terus aku ingin suci tanpa butuh dengan kue. Aku ingin mengkuni, aku ingin kau kianati. Dewi Sri Katan. Yang pancen kau ini. Aku guslak pengen aku, yang untuk mengkuni bakal boyong siramu itu muncul yang kerap. Soyos! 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 Dudu wateng satru kalamun aku kudu muncat di soko papan bangunan kene.
Dur kok nganti. Macan loren. Singo bareng. Apa? Berangane. Durat mungkuk wani beradak idro marang kadangku dia jempanya sewo. Iya. Saiki go aku pun bakal nganti kundur marang kadangku. Manya sewo. Soko tanganmu. Sialak seto. Kowe ojo waton dakwo. Dakwo kudu nganggo watonan. Aku orang nyolong manyar sewu. Ngerti? Bukti kuwi iso mbok singgiti. Lho. Iya. Yen kowe nyidro karo kadangku manyar sewu, kudu mutudoke. Pancen gak akoni. Nalika semono aku kepengin nyolong anane manyar sewu. Nanging sadurunge aku lebu taman, ing kono manyar sewu wis ora mapan ana sadurunge taman sariku kira. Kuwi bisa wae mung adapur pawatanmu. Cik men aku ora kepengin goleki lan uga ora dadak kangelan mulo kandhep kuwi sing barong. Nggih. Yeah. Tak jaluk kanthi lilaning atimu saiki uga urungke. Lan ulungke pasrahke marang aku. Diajeng manyar sewu. Sing arep dipasrahke iki lho apa? Loh sedulurku. Manyar sewu ora mapan ana ing taman tadi. Ora mutinane maling king aku. Eh ngono. Maling aku pakunjaran bakal kebak. Dadi kowe tetep mojokke karo aku. Eh? Maling kuwi yen ngaku kudune digebuki. Gebuki? Iya. Kodang binoreh lan kuwi jarak sito. Pancen riko semono ana ing dang kamu aku kalah karo kuwi. Nanging iki ning negaraku. Kelakon ning papan kuwi ya apa patang koredep aku dudu bocah cilik. Mulo kanthi kuwi. Ketangi mengkone aku dadi ndoking pengamunamu. Kuwi dadine saiki aku pun bakal nganti bali marang kadang bocah. Oh, meksa karo aku, meksa. Ya. Ndak lah ini pancen. Ya, kuwi kuwi. Tresnanmu nangke kudune mikir sapa jarak seto kono musuhku. Musuh mung ing panjenengan. Ning katresnan kula kok Kang Mas. Yen pancen kowe kepengin rabi tak rabekno, tak golekno Joko kalung bayar gareng ganteng. Mboten Kang Mas macan loreng. Tinimbang kula menika dipun pisahaken kaliyan katresnan kula, timbang kula mboten sakit kraman urip kaliyan Kang Mas. Pangeran jarak seto. Bocah wedok akhir wae ngedu ya segini ku. Hei, bujang. Lho, mangkir yen. Podho mangerteni yen to manyar sewu wis ora mapan ana ing kraton Kukila Kencana. Geges manyar sewu iki ilang saka kraton Kukila Kencana lho. Jur sangka karepe sampeyan jur kepiye Kang Mas? Ya kudu digoleki ning endi condoke manyar sewu. Wah, iki sing angel. Goleki wong iki paling angel lho Kang Mas. Sopo kae watuk-watuk? Sopo cah? Lho, loloten. Arep kok loloten apa waduhe kok cekak jadi tae. Wih, ana bocah gundul mara rene. Dilek Kang Mas. Wis sita.
Apa iki jenenge alas Kalumbayan? Neng gua ngalapan ndak ikon. Setan. Setan kulon lor kidul. Iya. Ana gua loro cacahe sitok cilik sitok gedhe. Mosok Ndara Putri Manyar Sewu disinget konengko. Tak lebonane mbok menawa Ndara Putri ning jero gua Kalumbayan e alase. Kula ingkang teko Ndara Putri ampun kaget. Oh, ing sekawit bakal kelangan racak lumangsaku ora ora bakal nemokke Manyar Sewu. Jebol ana ndul gundul ngomong sak karepe dhewe. Tanpa disengaja kowe lan aku ngerti ning endi condoke Manyar Sewu. Ya, yeah. Manyar Sewu dipapanake ana ing gua Kalumbayan. Ribu yang mas, yo, buahnya loro, loro, ni teleponi kalau bolongan ni ciut kalau bolongan ni ombo, mesti jenis wong, jenis menungso disingit ke ning gua sing gedhe kae, yo, ngeten, dia, undul, ada tumuju dari gua, langung rumiyin penjenengan rumiyin. Oh, di sini mawon. Nyarasane gundul. Kacau. Manyar Sewu. Aku. Heeh. Takon aku. Iya.
jenengku Endang Kinanti. Endang Kinanti? Wah, cukup. Gak pernah opo karo Manyar Sewu. Calon IP. Calon IP? Kok iso calon IP ketemu pirang perkara, eh? Mergo aku calon garwane jengkiran putut, Mas. Loh. Calon garwane putut, Mas. Iki gendeng kok bento. Loh, aku waras kok rumangsamu. Leyo nek ngerti calon IP. Loh, kok mbok colong, mbok jerning lebokno jero gua. Mongko, Manyar Sewu iki sok kulino ning Taman Sari. Samu barang kuyono. Lho kok ning mapane gua mbok pakani apa? Lho urip ning jero gua ngene iki sine mung tentrem lan tentrem ora ngerti kanan jaba kok ya. Tentrem kualiren bongko sida wae. Ya Mas Macan Mureng. Niki panjenengan sawun pinanggih kan Manyar Sewu. Kerso panjenengan kados putih lepas lah kedhumateng panjenengan. Manyar Sewu kudu tak boyong ana ing negaraku tangguh. Lho nek penak temen karo aku. Heeh. Ora. Ora sudi. Piye? Ora sudi. Dilem karo sampean kok sing koyo terus ae. Entuk kowe-kowe kabeh pengen boyongi Sadi Manyar Sewu. Heh. Kudu ngadepi aku kowe dhisik. Kowe Sadi Manyar Sewu iki tanggung jawabku kok ya. Endang Kinanti. Udah mutah-mutah rumah sampe. Aku ora mutah-mutah, aku guyu. Oh, guyu. Endang Kinanti kowe iki pawaan wanita. Arepmu bongko kepiye wae, kowe tetep ora bisa menang musuh aku. Rumangsamu lho ngenyek wong wadon iki menangan rumangsamu. Menangan? Wong wedok kok menangane menange nggon ndi? Eh? Upama turu karo wong lanang mrene manggon ngisor. Lho, durung ngerti ajiane wong wadon jare. Apa? Kempet sedelo. Piye? Dikempet. Arep mbok kempet. Mbok kempet kanggo apa? Ora usah werna-werna. Eh, Inandi. Nek perlu kowe tak entukno dulurku. Aku karo Manyar Sewu. Matene aku ora entuk. Tak entukno kae milih sing barok apa milih? Ya dak busung. Ya dak busung. Mbok entukno dulur-dulurmu sing rupane kok pasar bubar kuwi. Ngene iki nak diumbah ya tetep enak andane. Lah sak upama aku sik rondo mbok pek bojo kowe kabeh lung ora dadi rondo selawas sapa meneh kok aku sik prawan rasuti kok. Kurang ngajar nyenyak karo aku e. Ayo. Mas, piye di? Saiki wis cetha yen to Manyar Sewu urung tan urungo bakal dadi garwane Kang Mas Macan Lora. Bener. Mulai kene kanggo mirang-mirangake gundul. Yo. Aku duweni cara. Kowe duweni cara kanggo mirang-mirangno si gundul. Bener. Caramu piye? Rene Kang Mas. Ngono iki. Yen pancen kaya ngono tak pasrahke karo kowe. Sama toro tak tinggal yo. Halo. Ini. Iki lumebo giliranmu. Mergo kowe ra tau gelem nyambut gawe. Mengko yen gundul wis teko ing papan kene, kowe ngaku yen to tenane kowe Dewi Manyar Sewu ya. Nggih, Kang Mas. Pinter suaramu api. Yo, goyang ono ono popo, ojo lali ngundang aku. Kak? Ngaten nggih, Kang Mas. Heeh. Wis. Sampun. Urung kowe yo. Nggih, Kang Mas. Sing ga enak jarike lho padahal. Ndara Putri Manyar Sewu
mriki badhe nyelametake sampean. Kowe arep nyelametke aku. Tak slamet. Alah ya Allah. Iki bekakas sapa? Aku slametno aku manyar sewu. Ora buta. Aku manyar sewu. Ora buta. Aku manyar sewu. Kowe iki sapa? Manyar. Ngaku ae. Aku manyar sewu. Dora putri manyar sewu sak ngertiku kuwi endah sulisiane warna, piyayine resik ayu. Kowe kaya blekok montrot. Ngene aku apa? Heh, ngene aku apa? Gak, Dik. Blekok montrot. Ora ya, Dik. Bareni, kowe ku wedok ta lanang? Aku wedok ta Mas. Asemane. Ibu ratine Kang Masku karaoke yang guyu terus. Agune sesuk petok busri ya. Saiki sampean ngaku mawon. Sampean niku rak dudu manyar sewu to? Pengen ngerti manyar sewu. Kang Mas. Kang Mas. Hei, nomor iki Kang Mas. Oh, niki lho, gondol macam-macam Kang Mas. Jare arep mbok dudukke meneh iki. Aku dak manyar. Aku rak manyar sewu. Gak kowe gendilang podang. Kowe kok nganti teko ning papan kene karepmu opo e? Durung mati. Di sini ya. Ora ono mati wong lolo ning kabumi ae. Sadurunge kowe mati tak takoni. Iki lho dudu narok mata. Jenengmu supo? Sebento. Ento pi aku iki Waras. Oleh ngomong iku lho Peru. Peru karo sapa? Karo gone Warsi. Aku takon karo kowe, Ndul. Jangan musupo. Sampluk ngelete kowe. Ditakon apa? Kolem takok iku sing bener. Ya. Aku takok kowe jenengmu sapa? Aku singa baru. Takok kowe sapa? Loh. Lebat takon kowe jenengmu sapa kenal? Kowe ku jenengmu sapa? Alah, yo yo. Sing baru ngajak budak. Iya, Dek, Pak Dek. Bento. Bento kowe ora jenengmu. Baru tenan yo. Kena pucuke. Lah iya kowe tak takon. Kowe nek ora nang aku tak mikir lho. Ora takok iku kleru. Kleru karo mbok sapa? Warsi. Jenengmu sapa? Bener ngene lho takon. Lah iku sampean iku simpen, Mas. Gak kula pun didalke aku. Ayo jenenge sampean iku simpen. Jenenge sampean iku sinten? Badak busung jenengku. Wah iki ndak karmane aku bodoni ngobrol karo. Aku ketan dibuletno wong bento loro. Ayo kowe dagelan padha dagelan bingung kowe saiki. Sampeyan iku simpen. Karo. Sing bener piye? Sampeyan iku sinten? Badak busung lho iki piye iki? Kandhane sing bener ramal-ramal tak minan. Kowe kulino bulet. Tipu dagelan markum karo kumbet. Yo. Aduh, yoi. Ih, ngeluh. Kok wis dua tutup. Terus. Orano, obat-obat kepala pusing tak tarik. Sampean niku sinten? Loh, takon meneh. Wis tak kandhano cekengku iki badak busung. Perah. Lah iya kok takok terus. Sampean niku simpen. Goblok takoke. Takoke piye? Takokmu kleru. Aku sinten? Sendor. Dagian lagi. Saki ben salah. Sendor. Oi, jenenganmu yo. Yo. Saiki
iki kowe kok goleki Manyar Sewu karep ngopo e? Arep ngundakno derajatku. Wih, arep ngundakno gonku urip sing keserakat tanpa bondo donya. Nek aku iso ngundurno putri Manyar Sewu, aku bakal dinyadar. Njur njur. Ning sekabeh kekarepanmu bakal jabar. Mergopo? Mergane? Manyar Sewu iki dina wis ana ing tanganku. Loh, ora tangi Kang Mas Macan lore. Wis ning tangan. Ngene. Manyar Sewu. Janjine ora tenanan kok, Kang. Ora. Iye iki piye, Mas? Arep piye? Ngene. Api-api anate. Terus sampean lak tak sawang wong wis piyayi-piyayi dhuwur. Wong sugih bondo bandu sugih donya raja brana. Iya, saiki Manyar Sewu tak jaluk, tak sowane ning gone kratonku Kila Kencana, aku ben dipek putra mantu utawa diangkat dadi ratu. Anjane wong asu. Kowe njaluk anane Manyar Sewu. Yo. Yo, tak weneke. Hah? Ning ana syarat. Sarate kowe kudu gelut karo aku. Nek kowe menang, Manyar Sewu pek. Ya, isih, maco. Ngono. Iya. Ngene. Iya. Aja mung siji-siji. Terus. Sesuk aku tak omongan. Omongan. Sing yo landepe. Pokoke iki perlu wong. Aja gelut mung siji-siji. Maju bareng. Wis, sik ono aturane. Ono aturane. Nek gelut ning kene. Urung tan urung didelok wong akeh mesti bakal dipisah. Dipisah. Ngene tak dono. Nggih. Kae ra ono panggonan sing ombo. Lapangan bal-balan. Dalane minggo kene minggo rono mentok protolan bablas ning ratan gedhe. Eling ora? Jajali dono tan kanung. Jalan lurus minggo rono minggo kan dalan gedhe. Putri Manyar Sewu. Sing didelikno ning gone guwa.
Kalumbayan. Ya. Mulane aku budal dhewe pamrehku. Pamrehmu? Aku nek iso ngundurno putri Manyar Sewu, ulu putri aku dipek mantu bakal didadekno ratu. Dadi aku gak ere meneh. Dadi kowe ndene niat ngono. Ning tanpa capo. Kene ya. Jebule didisiki karo Singa Barong CS. Ndara Putri Manyar Sewu saiki ning tangane Singa Barong CS. Mulane iku. Mulane to mulane. Gene. Kawit mau rekoso ya wong telu, kepenak ya wong telu. Meniku. Penak kowe wong loro rekoso aku dhewe kok. Kok iso iku? Lah piye wong Ndara Putut Emas? Lah banci nde banci ladan. Kowe dikepenakno aku direkasakno. Kowe diwenehi sandangan cukup mangan wareg aku poso saben dina. Mulane ku umpama kowe ndang kandha bloko karo Ndara Putut Emas ora butuh. Nek kowe mangerteni nggone si Ndara Manyar Sewu. Engko awak dhewe ya melok mulya. Ora iso. Murun tan murun aku balik dadi kere. Nek aku dhewe sing nyelametno, aku dhewe sing ngundurno Ndara Putri Manyar Sewu. Murun tan murun mesti aku sing diganjar. Ora ngono, Ndara Putut Mas kok kowe ngarani Mbang Cinde, Mbang Ciladang karepmu piye? Wah, nyengite ra umum. Ya Allah, lah. Rupane barek, hati-hati lho. Gedhe piyayine dedeg gagah pideksa. Ning asline atine kaya ri. Kowe ngarani Ndara Putut Emas iki wong sing atine alah senengane bedak-bedakno karo adi karo apa jenenge? Sendor. Apa? Nek omong sing hati-hati. Hati-hati gene. Iku mono bendaramu. Umpama mbok elek-elek kaya ngopo, wong awak dhewe ya melu ngabdi karo Ndara Putut Emas. Ngene lho, Don. Ana apa? Saumpamane janjane ya siji. Umpama Ndara Putut Emas padha-padha kawulane padha-padha abdine. Heeh. Aku ora duwe wedi. Eh ngono? Iya, umpamane Ndara Putut Emas kok padha sajajar awak dhewe wapakno. Ah, ada apanya asline aku ngalah. Ning aku ngerti sapa kalimpe. Tak gawekno wedang, tak gawekno unjukan karepmu. Tak iseni obat celeng. Ben busir busir wong. Kowe ndek niat elek. Nengane kok tak omongi dhewe. Ndara Putut Emas sampe mbok racun. Ya, ben kene nek mbok racun. Nek wis tak racun mati. Aku mesti dadi bojone Ki Nanti. Eh ngono. Iya. Apik ya. Yo. Santai. Nang gawekno wedang ya. Engko gulane urung teko. Nang wis gulane urung teko, den mbokake obat. Obat kuat gen Ndara Putut Emas sehat wal afiat. Dan godhog banyu. Nggih, pun kan gawe wedang. Nggih. Ngentosi gulane. Nek banyune pun umum, nggih. Dan diseni paceleng wedange. Sing kandha obat celeng sih. Lah iku mau obat sing ning jero kaleng. Oh, wonten nggih dasar pengen putri ya. Jare pateni aku. Loh, sing mateni sampean sinten? Mitah mateni. Kula menika badhe niti pirsa sampean. Rambut utawi rikmane sampean iku wonten tumane napa mboten? Dadi kula petani. Oh. Petani mboten pateni, Dero. Asline pateni. Lah iki cekel iki. Mboten. Hai. Ki Nanti jin. Mboten. Lha kok pek bojo. Sing ajeng ngepek bojo Ki Nanti sinten? Lah kuwi mboten kula anu seneng kali Kiman. Kiman sapa? Kiman Di. Mboten Ki Nanti nek Kiman Di. Konan jenengan mboten usah anu lho nanti halalele aget tak aku sing ngene mlete ora umum minggat tenang ae dong ngono ora ngomong ae wow senengane ku wong e aja wedi rai wani gendruwo wedi rai wani silator mutakhir koyo gunung dibeti koyo kuwi lah rapripun. Lagi nopo yang kue ngerti? Nyang di papan pacun doane bendaramu putri Manyar Sewu
kok kowe ra gelem matur kelawan aku? Dan jenengan Pak Kartos, ya ora perso. Iku aku krungu nggonmu ngomong kelawan gedhon. Pengkhianat, kok pengkhianat piye to? Hari ini ora ndur karo ndoro putut mas kowe malah. Oleh aku cerita piye nalika kowe kepethok aku kowe ngomong banter tan mongko. Kowe ora ngerti nek ndoro putut mas iki jebul wis amping-amping ning wit kuwi. Krungu dhewe pas sama aku sing ngandani. Nggih. Nek sampean pun mireng kiambak mboten kula selaki. Sejatosipun kula mboten nderek sampean kalih pun dulur-dulur kula mogol dalah gendon. Kula ngertos menawi Ndara Putri Manyar Sewu menika dipun singetaken kalih wonten teng guwa Kalungbayan. Apa ngajak kula? Kula nek saged ngunduraken Ndara Putri Manyar Sewu purun tanpurung ganjaran tiba kula. Kula dadi tiang kajen kelingan dadi sugih bondo panenge cetok kepengin urip dhewe ora kepenak dhewe Ndara. Sampeyan pun sugih kok. Ngono kuwi mbok yo ngilu. Derajatmu ki derajat apa? Kula pun iki mung buruh. Nggih. Kowe iki mung gedibal. Nggih. Lho nek kowe nduwe patrap kowe nduwe kekarepan sing kaya ngono. Kowe ngendi bektemu karo Bendara? Lha kok padha mawon. Sampeyan nggih mboten ngertos mboten nyakakeni nggon ndi antarane Bendara karo Abdi. Abdi telu kok didewek-dewekno dipindah tilekno. Sing loro di sobyo-sobyo dikei mangan turuk penak weteng warek sing siji direkasakno sing kudune kene ngerti pertas nek kanthi aku tumindak sing kaya ngono iki cecane aku nodi kelawan kowe mak tegesipun ning jebul atimu ki ala gegaduhanmu ki ala yen wis kelakon besok kowe dadi ratu ning kraton Bukil Kencana njur ki bakal remeh kelawan aku yo lho. Derajatmu ki derajat topo, kowe ki turas ratu, kowe ki turas ratu. Lah mulane kula kepengin dadi kowe dikandhani ra gatek kok. Lah nyalon petinggi ora dadi. Lu nyambut gawe ra pokro. Lu kok kepengin dadi ratu? Lah nggih. Lah sapa ngertos nek kula pun dadi ratu, dadi pikiran kula saged njalur dados omong terus. Lho, jenengan sing ajar Ndara Mangga. Bentul. Ayo, butuhke. Cinta terus adu dono. Karo bendarane. Gelem ora? Nggih. Gelem ora? Gelem ora? Nggih, kula dono ya dono ae. Eh. Kondo. Kondok gaya mana? Ayo, Ndara. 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 Eh, Ndara, ini nanti ini nanti. Nanti mati terus ini. Ini nggak kenal, harus buka yang ini. Ini nanti sendor kebacut mati. Pengukumannya nutup. Saya kudu tanggung jawab semua. Belum buat Ndara-Ndara, Ndara. Ndara iso. Belum buat Ndara ngajar. Sing ngajar pancen aku. Nggih. Kowe ning kene iki abdiku. Nggih. Kowe kudu mituhu kalawan Bendara. Ngoten. Tunggonono sedal. Jebule wong mung kowe wis tangi takonono. Nggih. Supaya dheweke gelem dudukke nang ndi papan pacundukane Mayar Sewu. Ngoten. Wis kok tunggone. Kuwi mboten benar. Urip nyano ya iki kok ora tau nemoni kepenak. Sampeneh kowe kok yo. Sendor. Terus saya lu mesti dari angkat. Tong mriki
mboten nonton meja belian to, Ro? Berapa, Kong? Kuwi entek wis ora bayaran. Kalah piro jenengan? 80. Lho wong brang jamplok gayane melu belian. Lho wong seneng aku kira belian. Lho tekan wong telu wae kok ati kalah 80. Jenengan niku duwe kabeh. Kabeh 80 resi. Lho niki wayang mulang kampung lho niki. Iki sapa iki? Jenengan iki sinten? Ki ajar Wirangro. Sapa? Kuwi Bakaran. Resi Ki Hajar Wirangro. Lho jenengan kok kledang-kledang saking ketebian menika tindak wonten mriki wonten wigatos menapa? Lho aku ra goreki sing jeneng gembor mau. Gembor untung sendar, sendar gembor. Nggih. Ayo jare seneng gelut, ning nek gelut kalan. Panci kados ngaten lho jenengan kok pireng? Kok dukun iki? Iya. Aku dukun ya iso kok. Heran. Nggih. Niki malah kabeneran. Piyambake menika dinten-dinten menika mbutuhake pitulungan. Badhe nderek pados kangge piandelen awak supados nek ngadepi musuh nika mboten gigrek dinapa-napake. Iya wong senengane gelut tok gelut kan. Ora bae ndo iki lho. Bae gek nom nek gelut ora tau. Guru teko dhewe ya. Ora tau menang. Ora tau kalah. Kalah iki nek mung karo bal iki aku kalah. Niki ngeten iki. Sarene sampean padha karo tukang golek garapan. Kula ngiras pantes nyuwun tulung kare sampean. Sarene kula niku angger gelut angger tukaran niku kalah terus. Saben-saben dibacok mesti kroak. Saben digebuk mesti dados molo. Sampean ngandakno nek jenengan nom-nomane wong jaduk kumalutuk. Sakniki kula nyuwun ngelmune sampean. Gampang, gampang. Ngomongnya melete. Ngete lho. Ini kena carane. Pripun. Ya ini baliknya di kurung pulau mah. Ampun kuatir mungkin kalau tambahin rong pulau hewu. Dados kalau balik no satu. Iki kena ada. Pripun. Nek aku pengen jadi wong kondra. Nge? Nek ini kita kaya syarat. Syarat itu nopo, nek abot kondo abot, nek enteng kondo enteng. Iki jenenge wedak jempol gondo pulau. Kanggene napa wong wedak mawon jebule? Napa? Dukun pijet. Kok dukun pijet piye to? Jenenge Gondopura. Jenengan nate mboten wedak. Gondopura niku. Lho iki mono wedak jempol Gondopura kuwi ra sembarang wedak. Wedak iki oleh golek wae ning kurung tuwir wedit. Teng pundi kok penting? Iki mono maksiate napa wedak? Iki mono malaikat sing ngewani aku iki. Malaikat sinten? Malaikat pendit. Tukang jabut nyawa kowe. Iki jenenge wedak dempul. Iki mboten anu. Lho, iki dak sempretane manuke Kang Sarwo. Lho, iki carane iki. Napa lho? Nggo minyak dempul Gondopura iki carane nganggo umpama. Umpama dibuat tok grek tenan. Bentul. Nek ngangge umpama, umpama kowe gelut, sirahmu gundul kowe dibacok wong. Nek disemprot jes, lho. Jes, jes. Ha, terus. Jess, Jess. Ini baju sempet indin ya bune. Nek disemprot jres. Eh anyep nyok. Terus ditambah minyak dempul Gondopura. Catumu ki iso bali. Eh ngoten. Bali. Mama dibaca terus. Terus. Terus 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 terus. Terus ngeten. Kok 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 kok. Niku saged mari. Saged mari. Wih. Niki termasuk niki ajaib bejo kowe. Jenengan kok ora ngedekno tambal ban? Tambal ban wis. Nek ban bledos duar, langsung semprot cek kakat kene pupuk. Bane buntu. Iki kanggo kaluwihan kok. Niki pun sewu. Prek. Meneng ae, tak takokno sisan gawe. Nek dadi wong sekti ben sekti mandra guna. Ya. Nuwun sewu kula nderek nitih pirsa. Umpami dulur lanang menika dipun buacok, cil. Beres. Saged mari kalih wedak niki. Lah, ngoten niku nambani piyambak nggih. Lah sing tambani iki ya kowe to, Don. Sing nambani kedah kula. Mrega kowe iki jeneng kancane Sendok. Sedulure. Iki tak ibadke iki. Prajurit, kowe komandone. Kados ngaten. Dadi nek ora ana komandone sing apa-apa ya ora kena. Mudeng. Kowe baca cerok iso mari sing nambani kudu aku. Awak ora ragu-ragu wong iki aku.
Nang. Ora patek percaya. Mboten kok niku tok sing kula tangletke. Lah, umpami kok piyambake dipun niku peloro kalian musuh. Ditumpiling. Pengen males? Males. Niku nggih saged. Lho lho iso niku ya kudu ngenteni komandone. Ngenteni komando saking kula. Iya. Kowe karo musuhmu iso males ning ngenteni obo-obo konggon aku. Umpami digenti mboten saged. Iso nek kowe. Nek terus cah iki turu, dak kula remuk. Lah iya kudune ya wong jeneng sedulur ya arep nyang ndi wae diteburi to. Ngoten ngono. Kowe eling ya? Heeh. Engko nek aku nang ndi ae kudu mbok teburi kok ngguri. Dadi sak wayah-wayah aku ana musuh, kowe siap sedia. Kados ngaten. Nggih, mpun matur sembah nuwun. Mugi-mugi saged mujarab kangge sedulur anak. Nggih, ngeling-eling aja diku susung ora. Mboten, mboten. Nek iso males karo musuh-musuhmu, engko dibalekke aku meneh. Kados ngaten. Nggih, matur nuwun, Nyi. Matur nuwun. Bopo resi Ki Hajar Wirangrong. Hei Don, ayo dong goleki Ndoro Bagus Putut Mas. Lah apa mau goleki? Orang ngono. Apa? Engko nek Ndoro Bagus Putut Mas ngupadi anane Ndoro Putri Manyar Sewu. Heeh. Tan mongko Ndoro Putri Manyar Sewu iku ning tangane para wong sing jaduk maluthuk. Wong telu iku mang. Wah. Oh, antang sak nalika ning kene nek jane gelem teko lanang sejati kowe ngono-ngono ngono ditantang ning kene maneni grene coplok ketokno lanangmu mergo kowe wis duwe piandel ora usah susah ketokno lanangku apa tak apa kowe iki bukan ketokno lanangku buktekno nek kowe iki lanang sejati ora wedi ngono coplok lambimu sik tak benakno usus-ususan. Hei singo barongan gomojo. Kalau barongan gomojo barang lho apa yen nyoto kowe sakti mandra kuna. Iki lho dak jeblok iki lho sedar musuhmu kawanan rene sak CS-mu mergo kowe saiki wis duwe jamu mujarab nek dibacok langsung mbok tembel iki kowe mari aku ngerti lho aja wedi kowe saiki tak jenakno sendor tembel ben matek aku ragu-ragu karo resi mang oi hey oi sapa sing nantang-nantang karo singo barungan sapa Por acá.
Lontong iki dipangan esuk enak.
awan yo enak, oh, enak. Sore yo enak, bengi malah enak era karuan. Ngono? Iya. Kaya putri India. Jengene Adim. Iya, Adim. Iya, Adim. Iya. Yo. Jengene sapa? Jengene sapa? Suprim Mbok. Ora kruwak-kruwak. Lah iku mung jeneng tok. Nanging wong e kaya putri India. Lah saiki nang ndi? Nang taman. Nang taman. Ngono. Tanah apa nih? Ditambah ini atau bento? Tambah ini tiga luwun. Jelas mau kerewak. Wes kene-kene ae. Apa ya? Kene-kene lah ya. Ora durung. Nek ora gelem nambani aku, adikku ya cepek. Terus. Tambah ini kok ben ora payu rabi. Tambah ini? Iya. Mari. Iya, ngene ya. Mari kemari. Hei, hei. Aku wes mari. Hei, hei, hei. Ngene. Iya. Sarene wes kowe wes do mari. Iya. Adiman mau ngene ndi? Taman Sari kono. Taman Sari. Iya. Dewean. Iya. Kowe jaga ning ngarep. Ngono. Kone ana wong arep mlebu, aja entuk balekno. Ngono. Ana calon IPM. Kaget sanes. Ya. Atur nuwun. Iya. Selong ning jero Taman Sari ora entuk metu-metu ya wis jamak lan lumprahe. Jane aku ya ora betah wong sumu aku pengin metu karo Kang Masku gak entuk. Ngono. Ngene ya, Dik. Kepiye, Mas? Sarene purba lan Mas Reso. Iya, Kang. Wis dipasrahno karo aku. Ngapa to, Mas? Lah pentil mbok ngene icil-icil lho. Pentil digilir-gilir ora kene ra umum. Betul. Kabeh wis dipasrahno karo aku taman kene sak isine. Apa tenan kuwi, Kang Mas? Yo. Aku dikon ngepek bojo karo kowe. Mas. Piye? Lah nek aku dadi bojomu nek aku guyon gelutan karo sampean arep tiba aku gandulan apa? Gandulan apa? Lah wong sampean bunder nek ora kena iku gandulan. Lunyu ya? Heeh, kepleset jeblak. Ana sak kujure ngawakku. Tak ibarat no oyot sing tukule mok sithik. Lah, engko sak kata mongsone kowe arep tiba tulung gandulana kowe. Sing ndi Mas, aku duduk de asih. Tak dai iki. Tak dono engko ora malah dilangi. Mok sithik cah. Ala nang caket iki duduke to. Ngene-ngene, Dek, ngene, Dek. Iye, Mas. Perkara iku engko gampang. Sarine aku kepengin ndelok wajahe calon bojoku sak kabeh sak utuhe. Iya. Tulung cadar utawa tutup raimu dibuka, aku ben kepengen ngerti kepiye ayune rai. Allah sabar koma. Ora iso aku kepengen wis ta seminggu meneh tak bukake yen aku wis resmi bojomu. Seminggu. Loh, sesuk wis ngalih ning Balong Kulon. Ketoprakne kene seminggu gak kemeng. Kowe gelem apa gelem? Hah? Lho gelem apa gelem? Ya ora padha wae, kowe ora kena sing dipilih. Tulung bukaan. Apa ngono? Engko aku tak kepengin ndelok piye rae. Tenan ya, Mas. Ya. Aku dikekep, aku dikeloni ya, Mas ya. Mesti tak keloni apa sak jalemu bakal tak turuti. Tenan kuwi, Mas. Ya. Aduh, senenge. Jan iki dak mesti beli. Iya. Iya. Tak buka ya, Mas. Iya, iya, Dik. Engko
terbuka. Mas Endang. Kaya ngopo Endang? Wah, jamat ini uang pecah ini. Mas Endang. Ya wes, nang ngono ayo do balik. Ayo sampeyan tur, wabillahi taufik wal hidayah.